Lo. Yos. Lo. Oh, yos. La. Lo. Katur salam para pamirsa ngawoning ngono menika sari muda budaya derek pentas ditempunika belekeran suprono utawi tata trapsila kawula tansah anglenggana nyuwun kung ing pangaksama oh ya oh la oh la yos oh la iwak lele mati kedodro sojenono breng milahatan ngawe-awe sing rada madro hentenono dalan prapatan oh ya os oh ya oh ya sini gunung desana gunung tengah-tengah bunga melati kesini bingung di sana bingung memikirkan si jantung hati oh ya oh la oh ya oh ya oh jos lo jos op jos wis nganggo jentit dhisik niki iki sing diomongke mau lah jentit tenan nih le jentit aja dhuwur-dhuwur Baroke elo sirama menyang Solo oleh payung mutra mak jenit lolo-loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip rajin ibadah oi la lo oi ya yo jentit maneh iki gaweane iki jedat jentit wae ya lho yo
lenggang lenggang kangkung dari Semarang lenggang lenggang kangkung dari Semarang nasib tidak beruntung punya pacar diambil orang nasib tidak beruntung punya pacar diambil orang yo oh ya oh ya Etan kali kulon yo kali arep nyebrang kano wote etan kali kulon yo kali arep nyebrang kano wote tan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote tan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote wah oh ya wah oh ya oh oh ya oh ya Ukir-ukir tanah Semarang kota Betawi banyak perempuan ukir-ukir tanah Semarang kota Betawi banyak perempuan mikir-mikir urusan orang badan sendiri belum karuan mikir-mikir urusan orang badan sendiri belum karuan wis jentit peng telu miki ping telu ya yo lanjut Mas. oi oi ya ot ya los ya oh
Oh ya. Oh nyot. Oi. Ya. Oi. Ya. Oi. Le ya. Oi. Ya. Os. Ya. Oh ya. Waduh. Wes bareng jentit niki nyungsep Iya ya. cantik gelongsar. Alah ambruk kabeh mak. Aduh jarane ambruk kabeh tolong. Sing sabar. Le nyantel iki sing sabar. Yuk kudune ancen dicantelake. Iki ana anggota baru tukang nyantel kejaran. Wah, sik rawuh pira ya, Pak ya? Ya, Wonten 3 niki, Pak. Wah, 3. berarti nek 3 ganjil nggih. Nggih niki Ganjil. ganjil. Nggih, nggih. Saged Digenepi. nambah melih niki mangke. Nggih. Nggih. Sik kaos nganu klambi kuning napa nggih? Nggih, saged katose. Oh. Aku kon dadi ngono apa? Ah nggih niki. Mau seratenane angel iki kok kan. Wah, Nggih gampil mawon niku. pun ditakoni ajeng nyuwun apa ngangger apun kula lho. Yo Mas Kendang, monggo. Tarik. Nah, nggih.
bibit kok berbunga iki nanti papan kok ya angel ya. Jika nonton mergine tiyang.